Ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting pathokan kuwi dadi Mergo ngene ya, Met, Hana Caraka Data sawala tak kepruk bata bongko. Menengo. Ya. Iki seniormu. Iya, tapi aja teplak-plak, iki nang panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih sayang. Kasih sayang ngoplok dikerok. Ha pisan kan nawani. Lho. Lah nyapa? Aku lho Ora lara. Oh, tenan. Ora lara. tantang kowe. Ada yang berbeda timbang tahun kepungkur no. Ya, tahun kepungkur ya karo Cak Komet. Heeh. Tahun kepungkur ya karo Cak Komet, ning pasangane luwemu gedhe ngono. Ki dadi cilik mergo kena penyakit kencing manis. Wah, mboten to, Mbak Cange. Nek sing riyen kan wis entuk MBG. MBG apa? Mangan bareng guru niku lho, Pak. Oh iya. Sing niki kan urung entuk niki. Oh ngono. Nggih, tapi tetep seduluran menika. Oh nggih no. Nggih. Perpisahan. Seniman itu di mana saja di seluruh Nusantara ini tetap seduluran. Leres. Heeh. Kaya piyai kene dalu punika jan luar biasa, Mbak Cangik, Mbak Apa? Limbuk. Penonton beberapa orang ki cara wong semene iki kabeh nanggap Mas Kangko kabeh, tak kira 6 tahun kok urung rampung, Mas. Iya no, sakmene biyane. Lah ya wong nonton semene iki jenengan mirsani pada malam hari ini. Iya. Ki Bu Ruminah niki padha karo nyenengke wong pirang-pirang niki lho, Pak. Ah, iya. Mesti nate ngendika to piyai para alim ulama. Apa? Sapa sing gelem nyenengne wong 40 padha karo entuk dongane wali siji. Heeh. Mongko dalu punika Bu Ruminah menika nyenengke berapa ribu orang, mulai entuk dongane wali wong wali pirang-pirang. Insyaallah apa yang diinginkan, apa yang dicita-citakan tersampaikan. Amin Allahumma. Amin. Golek pemimpin iki nek wis sugih nggih ngeten iki lho, Pak. Ah, iya. Golek pemimpin nek wonge wis sugih sik, mesti rakyate ora bakal, ora mungkin kok korupsi. Iya bener. Nggih, dasare garwane Pak Carik lho. Ki sok tahun 2017 wis nanggap wayang neh Mas Kangko. Pun DP pinten mau? 10 juta. 10 juta ning dagelane ora kowe. Aku ora masalah sepindho. Ya wis pindho ya. Pindho. Kowe no jek pisan ayo. Mbak Lucy wis pindho. Pindho. Tapi Ah. ndak apa-apa, kalau wau kula sampun mireng, sampun Pak Kamito malah sampun paring dawuh. Dawuh apa? Insya Allah nanti Agustusan nanggap wayang melih. Weh. Ning ora nganggo dagelan kok. Masa, Mas? Ora nganggo. Upama nganggo ya aku ya pikir-pikir ngejak kowe. Lah ngopo? Wah, ora lho, iku mau ngendikane kabeh dagelan seduluran, aku karo kowe kan gak. Aku milih ki ya mega murah dadi. Oh, dadi ora nek rasa sedulurane to. Ya wis belas. Berarti ketok apik iki ning mung panggung tok. Panggung tok. Oh, ning lahir tok. Lahir Batine ora. Batinku ya belas. Ya, syukur kowe. Eh, mulane karo Aku nang kene iki ya seneng ditanggap ning ping pindho. Pindho. Ping pindho masak dandan ki kok ya nang musola ae. Oh, gembet ya musola ya. Iki mburi ya nang Ya ning musola. Heeh. Mergo muhajirin iki aku nang kono mau. Apa? Boyo anu musolane cilik, kipase gawedi. Aku ning jero kaya lesus tak karo pung, pung. Mongko wis Nganjuk itu adalah disebut dengan kota angin kok ije dikei kipas. Ya iya. Iki mempertunjukkan bahwa piyai kene iki apa iki agamane tetek tekun piyai kene, Mas. Betul. Agamis. Mula awake dhewe matur nuwun nggih, Mas Kangko. Heeh. Sepisan kula aturaken matur sembah nuwun kagem Pak Carik. Kaping kalih Ibu Ruminah, Mas. Ah, Pak Supriyadi. Leres. Ora lali sing kanggonan ki ngene Pak Wo utawa Pak Kasun. Nggih. Ana ing Bandung. Lan semua masyarakat. Leres ya toh. piyai Betet menika. Heeh. Upama ya, Mas. Nggih, Mas. Upama beliaunya Pak Supriyadi utawa Pak Carik utawa Bu Ruminah iki duwe duit arep nanggap wayang. Iki wekasane lek masyarakat ora pengen, ya ora ngijini ya ora iso wayangan, ngono lho. Lah, ngono Ya toh? Nggih. Heeh toh. Semua tergantung masyarakat. Masyarakat. Beliau hanya sebagai donatur, apa sing dikarepke masyarakat iso nuruti. Lah niki. Heeh, iya. Pemimpin mula tak jaluk bapak-bapak, ibu-ibu piyai kene aja lali tahun yang akan datang milih Bu Ruminah nggih. Nggih. Sampeyan cara dikei dhuwit 100 karo milih Bu Ruminah milih ndi? 100. Ha iki iso Gacok engko. iki iso keturutan kabeh kok ya. Wis ditanggapne wayang iki cara urunan, nyuwun sewu, Dik dalu mawon wonten Medion iki urunane pirang-pirang. Heeh. Pergo pengen mirsani Mas Kangko iki ditanggapne gratis sampean iki lho. Iya. Mau bengi urunane wong siji ki 150. 150. Heeh, iki ra urunan wargane. Mula suaramu aja gelem 8 tahun kok dituku ming 100.000, berarti setahune niku ora enek 20.000, nggih mboten? Iya, heeh. Milih niki lho sing jelas niki. Ya apa ora, Mas? Mbuh. Lho. Kowe mulane tahun ngarep gak ditanggap yo ngene iki Lah kowe. Mula kuwi aku wis siap-siap ngene iki, santai aku. Lho, lah kok santai Lah ngopo? Sing penting wong guyu, selesai. Loh. Eh, aku sing tak pikiri gur siji, Mas. Lho, apa? Iki nak Pak Supriyadi ngersake wayangan. Ya. Lah terus masyarakat kabeh ngersakne apa maneh orkes Adela. Lah iki Adela. lho repot. Di barengne ya ketok piye ngono ya. Lho, kok Pamane nek panggung orkes dhuwur terus Pak Kangko madhep. Mayang. Ngadep-adepan lah minimal. Bareng ngono ta kuwi? Bareng. Piye Terus pamane? piye? Lho, kolaborasi. Dadi ana dangdute, Ana ana wayange. Wayange ngono. Dadi pas limbukan Adela main. Ngono kuwi piye? Oh, kolaborasi. Heeh. Engko dagelane aku teko rene gak usah bayar, gak apa-apa. Lho, lah kowe tenan apa ora lho, Met? Anak wis kadung tekan kene ra bayaran kan yo kono dhewe mesti isin to. Kaya Kowe jenenge iki jenenge trik jemput bola lho. Oh, kowe ora perkara trik jemput bola, iki jenenge dagelan golek-golek ya kuwi. Ngeyel kok awake dhewe kudu. Mula matur suwun mak sanget menika Mbak Cangik, Mbak Limbuk nderek muji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Adicara dalu punika mangke purwa hingga ucana mangke mboten manggih alangan setunggal punapa. Priyayi Betet muga-muga anggenipun pados sandang pangan saha papan, dipun paringi rejeki ingkang kathah tur barokah. Amin. Dipun paringi sehat kat sedaya nggih, Bu, nggih. Wis Muga ora usah didongakno sehat, nak ndelok wayang niki wis positif mesti sehat. Nggih to, Pak, nggih? Duka. Lah, lho lho, ora padha. Gak suka. Paling enggak iki komunikasi dengan penonton itu diperlukan, Mas. Iya, Nek, ya. Audien wonten nginggil nggih napa mboten, Mas Cangik? Kersanipun napa ngraketke pesedulurane awake Ya dhewe. bener, ning pada dasarnya wong nonton ki wong seneng. Lah iya. Iya ta, ora ana kok wong lara ndelok ki ora ana. Mesti ya mikir kesehatane lho, ngono lho. Lho lah iya, mul pangawet kan mut-mut gula, tak dongakne muga-muga sehat nggih, Bu, nggih. Nggih. Muga-muga panenane dadi asile entuk akeh. Amin Allahumma. Amin. Ah, tuku patung ning Jawa Timur, Mas. Napa niki? Muga-muga masyarakat wening dusun Bandung pinaringan panjang umur. Kuwi apa? Ndro? Tuku ceret ning pinggir sawah, muga-muga piyai Betet saya barokah. Amin Allahumma. Amin. Ayo, Komet, iso muni ora cangkeme? Muga-muga penak. Lho, Jangkrik. Kita biasa. Kene iki wong budaya, wong seni nganggo parikan kok muga-muga penak tok lho. Lah tapi ndonga e. Lho, lah ndonga ki nganggo parikan kaya ngendikanipun Lho, Mas Kangko. Ya ndelok-ndelok panggone wong ndonga kok nganggo parikan, mbok langsung ae padha wae. Lho. Kok langsung ae penak, muga-muga panjang umur ya langsung ngomong ngono. Allahumma. Muga-muga sehat sedaya, Allahumma. Oh yo padha oleh amine lho. Lho, nyapa nganggo parikan? Lho, paling kan nganggo parikan ning Eh. sawah nandur blewah, muga-muga Bu Ruminah dadi lurah. Amin Allahumma. Amin. Oh, ayo to, Met, kowe, Met. Moh aku. Lho, wong ndonga kok nganggo parikan. Lah nyapa? Lah aku nak ndonga nganggo parikan salat ra bar-bar ngono to. Kok iso salah Sik, kabar sik, bar? sik. Omonganmu teko do lho iki lho, kleru lho iki Apa mang. ngomong do? Kowe lho, ayo lho. Lah mbok kon baleni aku ngomong apa? Ngomong apa? Ngomong apa to, Ndro, aku? Lah kok salat kok gak rampung-rampung piye? Lah ramu nganggo parikan mau Ya piye, jajal? Lah nah, ape Yo. salat subuh? Oh, jenengku nek kleru tak gacok ning kono. Ora. Amulih lho aku. Gak, mer gambarmu ya padha ngono lho. Ning rada murah iku. Salat maghrib bisa dadi ngampe subuh lho. Lah kok iso? Lah gara-gara parikan mau. Piye? Budal sekolah mangan es krim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ta? Ya. Tuku duku karo nanas, kul a'udzu birabbinas. Lah kok ora rampung-rampung no. Langsung ae lho. Lho lah ndongakne piye, wis tak dongakne muga-muga sing petani tandurane dadi asile entuk akeh. Lah kuwi sing duwe sawah, sing ra duwe piye? Panen ki nak nandur. Salah meneh kowe, oh. Lah nggih to. Lah sing ra nandur, ora duwe sawah, nelongso lho mbok dongakno kaya ngono kuwi. Lara ati lho, kaya jene nyinggung lho ngono Terus kuwi. ngene, aku panen opo ya Allah? Sedangkan aku sawah aja nggak punya. Lah kok kowe harus memikirkan orang-orang yang tidak punya, Ndro. Muga-muga panenane kathah ki nek duwe sawah. Kok ya ana Nek ra duwe kok. Oh, kudune dikeki. Ya ndonga ki ya sing lengkap wong Oh donga. ya tak dongakno muga-muga anake muga-muga dadi bocah sing soleh solehah, migunani nusa bangsa tuwin agama. Sing Tak majer. Eh? Sing majer. Kaya sapi e majer, Met. Lah sing ra duwe anak? Lah sing nek ra duwe anak ya didongakne piye? Ayo. Ya didongakno to, ra duwe anak ki ya nelongso lho. Enek rumah tangga 5 tahun, 7 tahun ra duwe anak bingung. Aku Keturunan ki minangka oyote rumah tangga ku ya anak. Oh iya, Pe. Oyot. Omonganmu dhuwur iki kowe. Oyot ngono lho. Iki penguat dalam rumah tangga ngono. Wong petuk kanca biyen lawas SD. Pak Kangko petuk kanca SD. Sing ditakokno ora kok bandane. Sing Iki asli mesti piye? Anakmu wis pira saiki? Iya ora? Iya. Kuwi penguat dalam rumah tangga mula penting. Lah nek sing ora duwe anak, aku apa-apa mbok bantah. Ya usaha. Lho, carane usaha iki piye? Gampang no. Tanggaku ke 7 tahun ki ora duwe anak. Mulih konggonku nginep 3 dina mulih meteng. Lho, sik sik. Mulih konggonamu 3 dina mulih meteng. Lah kuwi carane piye, metodene ben piyai Betet kene pirsa ditulis. Tak kei cara. Carane piye? Gampang, carane loro. Apa siji? Cara medis dan cara alternatif. Oh, medis karo alternatif. Alternatif. Upama yang cara pertama menggunakan medis, carane piye? Medis awake dhewe iso pergi ke dokter, konsultasi, sing penting doktere gelare sepok. Ngono, dadi Sepok awake ki sepok ki apa? Eh? Sepok ki apa? Spesialis ogoh-ogoh. Dadi Kuwi SPOG iki. Omonganmu gak aku ngono Lah kuwi. iya, kuwi SPOG, sepok. Spesialis kandungan. Kandungan. Dadi ben ngerti penguat piye carane ben ndang duwe anak. Heeh, jenenge berusaha. SPOG. Heeh, berusaha. Iku secara berusaha tok. Kuwi secara medis. Medis. Nek secara alternatif piye ben carane ben duwe anak? Alternatif bisa diurutno. Maksudnya diurut, dipijet? Aja. Lho. Lah ya dipijet sikile. Oh, wah, lara kuwi malah. Disuwuk, disuwuk. Gak usah kok iso, engko didilat barang. Loh. Walah, nek lho gak maksudnya Cara nek diurutno. Diurut umpama iki aku kan ora mudeng nek umpama congpe-congpe iki urung duwe anak, iki sing sinden iki urung duwe anak. Carane ben ndang duwe anak, carane diurut dipijet ora? Gak. Lah diapake umpama congpe? Ya diurutno aku sik apa kowe sik, apa dalange apa wiraswara, yoga-yoga endi sing senggang ya ta? Lho, engko lak metu iso. Ora ketang sidi mending nyantol ya. Lah ngono lho. Sik to. Terus ora ketang sidi. Jane Pak. Paham aku. Lah kuwi terus anake terus lurik kaya ula weling ngono iki. Lho, sing penting duwe anak sebagai penguat dalam rumah tangga. Oyote omah-omah kowe muni ngono. Iya, Tak ngono. tuwapuk kowe iki. Ayo kene kowe arep ngaturke apa, salam-salam sik kanggo piyai kene. Nggih. Sing wis nimbali Mas Komet dua kali. Mbok nganggo mukadimah sing apik, kene iki lingkungane agamis, agamane kuat, agamane bakoh. Oh nggih. Mergo awake dhewe iki ditekakne teko Bojonegoro nganti Bojonegoro. tekan Nganjuk. Kowe nderekke Pak Kangko iki meh sak wulan iso ping 5 ping 6. Alhamdulillah. Kena nggih tuku apa-apa, sekolahne anak, Nggih, to, openi bojo ya to. Sing penting iki nek kowe wis payu, pelingku siji, aja duwe bojo meneh. Ora. Karo kanca iki menjaga persatuan dan kesatuan NKRI. Harga mati. Nah, jadi bojo ki penting diopeni, ora mung dikeloni ning ya diopeni. Nggih, lho. Pengen tuku apa, klambi, kalung, gelang, ya ditukokke. Wong lanang ya kudu sembodo. Sembodo. Ing ngarsa Sung tulodo ing madya mangun karsa tut wuri handayani. Pancene penting pathokan kuwi dadi Mergo ngene ya, Met, Hana Caraka. Data sawala tak kepruk boto bongko. Menengo. Ya Pak Bak. Kuwi lho. Enek wong ape muka dimah kok so. Ya muka dimah ya ning aja nesu. Muka dimah kok muka dimah. Ya aja nesu-nesu ngono to, Su. Ngono aku. Lho. Gak tak terusno. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, ini tenan iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kok malah guyu cengengesan? Aku dhewe gak percaya karo suaraku. Wis Pancen ganteng, suarane apik. Telek, telek. Muni piye mau, Mas Kangko? Wis ganteng suarane apik jare. Alah, modele raine kok sak ciduk dawet tadi muni ganteng iki lho. Lho mburi ngerti dhewe to. Piye? Kene lagi metu lho ya Allah, kaya Gus Idam ya jere. Aku teh Wong padha njaluk foto mang ngerti do apa ora? Njaluk Bareng Komet iki mang padha njaluk ibu-ibu ono Komet, ono Komet, njaluk foto jejer bareng ono fotone didelok terus dihapus neh mang lho, Met. Dihapus wong keliru kok dadine ra cetha. Dadine kok ngene to. Wong tengeng. Lah perkarane kono njaluk foto tang anu gagi-gagi rada cepet-cepetan karo ngemiki anake. Lah ya. Ngene lah kok pas nyuwun foto maneh. Aku ya rada ngene dadi. Oh. Dadine ya ngene. Dagelan kok celutak iki lho. Akhirnya kan padha ngerti nek aku ki posisi ngene iki nyapa ngono kan padha ngerti. Tekan ndi? Lah, mau lah, assalamualaikum sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Komet. Lho, kelo kelo. Kok bolak-balik to, Met? Lho, lah mukadimah ya ngoten to, Pak. Nganggo ambiak kowe takon ngono. Salammu ku kleru ya, Mas. Kleru karo Mas sapa? Komet sing bagus dhewe. Iya, Dru. Anake wong sak RW. Iya. Lehmu salam kuwi kleru ya, Met, ya. Iya. Sing bener piye? Mau baleni, jajal kowe. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ki rasa syukur marang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Salatu wassalamu alaikum Oh, warahmatullahi lho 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 lho. Lho, iki lho. Iki lho, sing marang balik iki. Iki lho kowe. Aku kuwi asline iri mergo aku ganteng lho. Mulane irungku mbok arakno rene rono. Lah, lehmu salamku kleru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Muding ora wae nganggo kuwi ambiya. Kowe bar mangan apa to, Tru? Telek. Kok ya sisaku mung ta. Iya. Amma ba'du. Kok ama bakdu tok. Uta menengo. Para bapak-bapak seneng. Ibu-ibu dan pada nanti wong-wong. Wong iki beda wi, beda nek karo aku, Bu. Sehat nggih, Bu, nggih. Ibu-ibu mriki tasih semangat ngantuk mboten? Semangat. Loh, ki boloku kabeh kene medeni. Ngantuk ya engko turu dhewe bene. Kowe kono mek kene. Lho, aku separo kene kowe. Iki Aku serai sak ithik iki beres ya wis. Wis iki lah aku. Lho, kompake tetep menang genku to, Mek. Ora karo urung karuan dijajal. Lho, nek kene iki rencana arep mbok sangone pira iki engko? Iki engko paling rata nyeketan. Cah mampu, Adik. Lah iki sing nanggap kuwi dana rasa dana weweh. Aku ya mau kalah tanggap ping pindho kok. Paling gak wong 50-an. Piro? Hitung piro? 1, 2, 100, 200, 300. Wong 500 iki sing blok kene tok iki, Met. Olah ya gak sida kakean, Ndruk. Pokoke jenenge wong sombong kowe iki. Semangat mboten, Bu? Oi. Iya. Ngono iki apa Tarsan tok to bocah? Oh. Loh, ketok semangate ngene iki. Semangat bapak-bapak iki. Menang kowe, Ndro. Lah iya, Bu, sing wonten ngajeng menika semangat mboten? Nyanyi-nyanyi saged? Ngomong. Piye, piye? Pedhot musaku, Met. Piye, Met? Piye, Met? Kowe padha karo nguyuhi segara. Lho, Nguyai. Eh? Ora nguyuhi, nguyai. Segara kok diuyu iki lho. Nguyuhi segara. Lah masalah nyanyi ya kene mau kalah no. Ayo, Pak, nyanyi, Pak. Kicau mania. Kok nganggo nada. Eh, Kok nganggo nada nek keyboard. Anu yen kendang, Mas. Lho, apa mbok dol? Lho. Njaluk iringo. Lho, Mas diringi kuwi arep mati apa diringi? Iring. Lho. Jare njaluk iringan kendang. Diringi iki lho. Oh, diring nih. Padakno kowe karo ha hi ha hi ha. hi. Ini wong seni kok. Ya, ikuti suara saya. Jangan mau kalah dengan yang sebelah sana. Saya yakin Anda bukan orang sini. Ya. Loh, sik, sik. Kok ngerti? Kowe kok ya Nek wong kene iki mesti lungguhe rapi ngene lho. Lah iya. Lah iki nek wong njaba desa mesti ning sebelah kene iki. Kuwi tekane keri. Tekane keri ya. Ndane desaku kaya iki ya emang ya emang ngene. Eh Mas, kendang Mas. Nggonmu ora tau nanggap kok. Tang. Ikuti suara saya. Yang paling heboh asli ini dapat 50.000. Oh, Cirolu. Kurang keras. Hei, Cirolu. Lumayan. Oh. Hei. Wis kena. Hei. Ho. Hei. Heo. Eh. Kowe nggusahi manuk ngono. Lah, eh. Lah kono nyong keren nyong keren kok. Lah kowe jane arep nyanyi apa ngajak tukaran kuwi lho iki? Dijak Roma kono. Hei. Ngono ya. Kowe ngajak tukaran karo wong kono kuwi. Amas, Amas. Nggih, tak jak nyanyi nggih, Bu, nggih. Yo gayane. Denok nggih, denok nggih saged Nyanyi nggih. ora tau bener kok delok A. Lho lah kene iki juragan musik e. Bu. Wis nek A sak pira, Mas? Jrek. A A. Sayangku Oh, iso. sing ayu dhewe purun ngopo bakal tak Semangat. Modal bensin seliter, motorku tak setater, tak ampiri ayu tak jak muter-muter. Komet koclok nggih, Bu, nggih. Setuju. Aku nyapa nyanyi dene mbok ganggu wi. Yo sing kira-kira kabeh iso no, Ndro. Lho iki yo iso iki lagu anyar, lagu sing iso apa jajal? Sing tak siarne kowe nyanyi kono. Iya. Oke, baik saudaraku semuanya. Betet napa putih iki? Betet Bandung, Bandungan. Bandung. Dusune. Oke, Desane Bandung. Bateng. Desane Betet. Desa Betet. Betet apa Bandung Dusune iki? Bandung. Dusun Bandung Desa Betet. Betet. Ya. Kecamatan Ngronggot. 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 Nganjuk anu Met kabupaten ini. NKRI. Ya. Wong kok nesu ae. Ora nesu piye? Yo. Dadi wong enak oh, MC berwibawa gini ya. Iya. Lah aku tahu kok MC lagi mulai orkes. Sing delok pul, aku munggah lagi yo. Wong delok piye Met? Mulih lho. Resik tek. Yo, kembali kita hadirkan. Sik, sik. Kowe iki mbok duwe swara apik, Nggih. ya toh. Nek tanpa didukung karo sound system Nggih. sing apik, ya ora iso. Yo, ngono ora iso. Dadi Jare duwe sound system kan. Sing penting ki sone Met kowe iki. Sonmu lho isini-sini wong. Lah nek isini-sini wong piye? Son dienggo salam kok malah ora karo-karoan. Piye piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaya ya ngono iki son kuwi tanggapan ra leren. Bae aku Sumbar-sumbar kuwi. Bae aku dolan rono iki tanggapane bener gak leren, Pak. Heeh. Tapi yo gur fatayatan rono. Rene pengat tahlil Rolas in pancen Pak, rolas in kuwi. Heeh. Kuwi lek digulung salam piye? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Wong iya lho dadi iya. Saudara sambut Rabu. Tasih serangan karen santur sari ndehogang. Ndebakong angger Iki main. lek sone jadi pati son Dwijo Laras ya. Oh, karuan. Aku ngomong Yo. Satu persatu artisnya Dwijo Laras Indonesia. Kita panggilkan spesial untuk Betet Bandung Ngeronggot Nganjuk. Tepuk tangan. Hadir spesial untuk Anda semuanya. Salam sayang tak akan hilang. Salam rindu tak akan layu. Kita panggilkan. Sik. Iki lek salame penyanyi dangdut kanggo dangdut. Ah. Nyuwun sewu lho Mbak Cangik, Piye? Mbak Limbuk sok kala mangsa ki tanggapane rame golek MC gak ngentukke. Iya. Eneke kuwi MC-ne umur 85. Iso ra we? Tuwik ngene. Tuwik piye jajal upama dadi MC? Iso to. Ayo piye jajal? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, kita panggilkan beberapa artisnya Dwijo Laras. Wonten sinten menika? Diajeng Lucy Brahman sapi. Lho, ya aja kayak sapi Lucy tok no. Brahman ini umume sapi apa kebo? Oh jaran Met. Oh, tuwek mbok eyel. Sepote. Ya, oke. Ya, ya. Nyepot yo. Lendro, sendro. Sama. Ya. Yen liwat aku Kelingan Kupu Karel tendange tokle tinggalan sarungnya. lho, Mas. Ku pakai apa cerita tangan batu nantinya cerita catatan sajroning ati jantan lontor ati lemas aku gawe dadi karama marga Mikir, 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 mikir. Ayo, ayo. Alon-alon mau kasih. Yen liwat aku kelingan goblok kae masih. Yen tangga leren. Biar berang. Ing cagak tulisan warna tanpa isih. Perawan masih. Masa ayam gini. Gopak asmara Masih. Rupiah kae lho, Mas. Masih. Tanpa bantah, tanpa kuasa. Buat apa kita asmara? Masih. Masih. Tuman. Wiwit biyen masih. Iya masih. Tuman. Saiki lho, Mas. Ya, he, he, he. Ya, ho. Gubuk Ya, he. Ayo. kebak cerita. He, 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 he. Tangan bang. Ora enak apa-apa. Yo kene. Nganti gagat Rina asik. Catatan sak jroning ati. Ayo. Nyatane lontor lho, Mas. Saya ati lho, Mas. Bubut bareng iso. Bravo ayo. Ayo. He, ho, he. Margo leren ning gubuk asmara. Ayo, ayo, ayo. Satu. Satu. Asik lho, Mas. Satu, satu. He, ho, he. He, ho, he, ho, he. Hei, satu. Hei, ho, hei, ho, hei, ho, hei, ho, hei, Seto, seto. Iki wayahe kotor ora lho. Wis no. Wayahe urung, urung. Nek Ndro sing kip lho. Contoni, contoni Slendro. Yo. Lho, weh. Hebat, hebat, hebat. Ayo, Mas. Ho, hei, ho, hei, ho. Ho, hei, ho. Nyapa kok arep brobos rene iki? Lah ngono. Eki. Kok malah apa? Apa enek janongan wis lempak. Lara bunyi. Ngene lho sikile. Ayo. Aku tamungi aku ngerti ngene iki. Ngene iki lho. Ah, lho. Aja wis hobok. Kowe kok kowe kok buyutenmu. Piye piye? Piye, Met? Ambekane iki mau metu irung to. Saiki teko kuping karo teko kene. Ayo patut. Lah yo kok aneh ambekan iki teko metu kono barang. Golek pangane kok angel ngene ya, Met ya. Lho ora kuwi kan jenenge totalitas kerja. Aja muni golek pangan kowe kuwi. Totalitas kerja iki ngetokne sapa? Ngetokne Dahlang Dwijo Kangko sing kondang sak Nuswantara. Aku gak melok kono, aku melok lek iki yo. Lho, tak pekno kan awake dhewe bengi iki kan dewane pewayangan kan belione, rajane. Nggih, nek aku wis biasa karo jenengan nyuwun sewu lho, Mas. Aku nek gak karo jenengan ora mungkin aku cerita, Mas. Nyapa nyapa. Aku ya asline nek karo jenengan wis biasa to. Los ya, aku wonge los ya. Nggih, no sok sering aku dolan gene jenengan. Komet iki mang lho ngrasani ning musala iki kaya wah. Kula iki ora sapa? Ngrasani jenengan. Ancang, rasani apa? Mulane nek ndek dulure iku ndek kancane ora patek akeh. Apa bintang tamu arek sinden Lucy tuwek bareng ora isin. Lah niku lho kula. Sapa? Cangkeme sapa sing muni ngono? Ya Mas Kangko nggih. Heeh, iya. Aduh, Mbak. Maju. Mboten Budi. Mbok De kapan aku rabi Pak Demu? Kebablasan. Kowe ngerti apa ora saiki? Ora eneng saiki jamane saiki wong tuwa iki ora eneng. Mergo saiki jamane jaman canggih. Ngeten lho. Jaman canggih. Kowe ngerti saiki usume aku dek ngibar tarik benang, ngerti? Dek mben tak tuwarik kebanteran Pak Dokter lek geret malih motoku pindah ning bathuk. Lho, malah apik iki. Ora sida tak balek nene. Kaya lek Kowe muni apa? Kowe ngrasani Mboten lah iki si combe. Ora ya, aku nek karo jenengan sok kala mangsa WA sharing to, Mah. Aku iki komet asine kula ora kepeksa duwe kanca iki isin kula, Mah. Apa Lucy lho sinden apa srikile drijine kaya jahe ngono kuwi lho. Lho, aku mau ngomong tuwek ngono to. Kuwi kapan lek muni? Iki mau ning mburi ning musala, apa sinden tuwek barang kok polahe ra karuan. Jajal ngono kuwi sesuk nek mulih rak mijetno kuwi lho. Piye? Kowe muni piye? Mboten. Kowe mirengne dalange tuture Pak Dalang mau apa ora? Barang ki lek tuwek ki saya enak contone. Woh-wohan kuwi lho. Apa enek kates ya to? Lek entah ya ora enek tlutuhe akeh, tapi lek mateng kadipangan enak. Pelem nek tuwa kae rasane legi. Kecut lek enom kecut lek tuwa enak legi. Kowe mirengne dalang apa ora mau? Jeruk nek tuwa rasane piye, Mah? Legi nek enom kae kecut apa-apa nek tuwa ki mesti enak ya, Mah ya. Lho, sampean tau mangan sayur bung? Tahu? Tahu? Ya tahu. Kae nom apa tuwek kae? Ya nom. Kenapa gak nganggo sing tuwek? Ben bongko kowe. Lho, mangan galar ya. Tapi nek tuwa kan luwih berharga ya, Mah ya. Mas nek tuwa regane piye, Mah? Regane larang Mas lek tuwa ya. Kayu nek tuwa regane piye, Mah? Kayu jati larang. Kayu jati ku lho nyawamu ora oleh nggo tuku kayu jati kuwi. Nek tuwa ki larang, Met. Alah, bene kuwi rak kayu. Padha karo bong kuwi mau lek tuwa dadi pring iso gawe omah, kan bermanfaat bagi manusia. Dadi wong urip aja sok ngenyek-ngenyek. Nek tuwa ki mesti larang, Met. Wong dhek iki umure karo aku kaceke 3 tahun besok tuweke padha le. Lah wis tak bayangne dhek mben. Nyun sewu lho Mas Kangko. Alah lek Mas Kangko kan gagah. Gagah. Wong dalang duwite akeh mbok teko tuwa ritek ya. Panggah sehat gagah. Wong bahagia. Lah lek iki lho pelawak le alah rata-rata ki lek tuwek ya stroke ngono kae to le. Ya aku ya karo anu kae ning pasar ya ketemu Komet. Alah Komet. Kowe jarane krungu kok dek mben arep lara, stroke atene bongko to le. Ngomong jare karo aku kacek 3 tahun. Lah piye ta? Lho kancane dekne padha nyewu kok. Oh kancane dhek tuwek-tuwek kene jek bocah. Ya kudu bersyukur dadi wong urip ning alam donya ki nyuwun sewu lek Gusti Allah ngersani ya Mas Kangko. Ya, oh tidak harus tua dulu. Ya, saya belum pernah kamu belum pernah merasakan tua tapi saya pernah merasakan muda. Ngono. Ngono. Mudeng. Oh, lha kowe diumbar-umbar kok plak-plak kae. Lah terus nyapa? Mergo tuwa iku luwih pengalaman ya Mas ya. Aku ini seniormu. Iya tapi aja plak-plak iki ning panggung lho. Iki ngono jenenge menunjukkan kasih sayang. Kasih sayang plak dikerok. Habisan kan nak wani. Lho nyapa? Aku lho ora lara. Oh tenan. Ora lara. Tantang kowe. Aduh neh. Jare gak lara. Sesuk lara ndro kene. Papat e, papat. Wonge Makane- bersyukur ketemu Mama Lucy. Ngene lho, tak omong iya. Dalem, Mak. Kudune wong lanang kuwi apapun yang terjadi kepada perempuan itu selalu berusaha memanjakan seorang perempuan. Ngono kuwi contone berarti kowe lek meratukan seorang istri seperti Pak Kangkong, nyambut gawe deng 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 kayane dicaosne buduwi. Arep perawatan apa ae kelakon. Wih. Lah kowe? Nyapa? Lah kowe apa ngono? Kowe suami takut istri. Sing takut istri ora aku. Sapa? Kile. Pak iki. Sik sik sik. Ketemu pirang perkara kok iso ngarani aku takut istri. Durus, durus. Aku kita gagah ning panggung kaya ngene pimpinane wong sak rombongan kok. Gagah aku no, Pak. Kok iso? Aku kerja iki ora ditutne bojo kok, nyantai kok los. Ape mampir nanti oke. Sik, sik. Guyangan oke. Yakin kowe ora ya ditutne bojo? Warung semok oke. Ora ditutne bojo? Oh. Lah anakmu loro iki lho do melu kabeh ning ngarep iki. Lho, anakku ya seneng tak jak mampir-mampir kok. Jarman karo Jarmil iki loro. Wah, lambene. Berarti nek ditutne bojone dikira wong lanang wedi karo wong wedok. Heeh no. Ah, dadi nanti gak iso mampir. Salah. Alah yo. Wujud cinta besar terhadap istri dimanapun harus kita bawa. Yes, iku Kasih mewujudkan seorang laki-laki sing tanggung jawab karo garwane sing meratukan bojone. Kowe padimu menutupi kelemahanmu to? Iya, Mak. Tak bayar dek ben rekeninge sing wedok. Mama Lucy lho nurut to, keluarga yang bahagia itu ada tiga. Oh, iya. Mangan bareng, sholat bareng, adus bareng. Ya Mah, kowe tau adus bareng karo bapak ora? Aku moh mangan bareng tau karepku ben mesra tak kon dulang. Ah. Mulai tanggapan isuk didulang ngarep omah. Tanggaku budal kok. Anu Komat iki apa lara to kok didulang. Karepku ben ketok mesra kok. Kasih sayange, sholat bareng, adus bareng. Itu tanda cinta dalam berumah tangga. Eh, dek ora gelem no wong bojone gedine rong aku lho. Loh. Eh adus dicemplungne gedhe jedeng kan ora iso ngangkat. Dek kuwi Iya. bojone gedhe kaya aku. Anjene- Nek adus piye plok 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 plok. Aku bongkar jeding ping papat. Apa? Yo gara-gara gegeden iki. Oh ya. Angge tak jolo loro cilik-cilik. Ngono kuwi aku sudah berbangga luar Nggih. biasa nggih Ya Mas. bangga Kangko. ditanggap kok. Loh, Lantaran Mas Kangko kula saged tepang Pak Pri Nggih. kali warga masyarakat mriki iki ngerti. Betet. Wis setahun kepungkur lek ngejok. Nggih. Makane tenan lek ku wedi srakaprah Mas Kangko iki mau. Kowe wedi ra? Double campur sari ra tak tampa demi Pak Supri. Karo warga kene iki. Apa enek? Duh, apa nek? Oh enek no sorry no Cangare sok. Campur sari enek. Enek. Wayang iki. Neng Blitar. Ora wani ndobel. Ora wani Aja, mergo dek deman awake ya wis tuwek. Dadi Cangkemmu. nek siji-siji ae aja ndobel-ndobel biyen awake dhewe sik sehat ya. Lah aku iki masih yo tuwa-tuwa iki. Ya ta? Ya ta? Kowe endi kowe Malah akan kaya film Susana. Ora iso. Duwe endi kowe karo aku rene? Rene yo. Ayo. Kowe kok Ora iso, ngomong ora iso. aku. Sing ngono nek Aku tuwa wirang-wirang. titik ya pelatih aerobik. Eh, ayo. Aku iki Eh, nantang Lucy Brahman. Iki tontonan apa to ngene iki? Eh, ora urus. Tapi ngene iki aku gak seneng lho salah satu. Calon ngono, Pak. Eh, Calon iki dhuwur, masuk Pak. Calon dhuwur, Pak. Gak urus. masuk YouTube. Rotok, rotok. Dewi Anjang sana Anjang. Kaya ngono. Akses moro kok. Kang mboten pinanggih Kang Mas panjenengan kok tiku. Ha ning ora terus kaya ngono. Panjenengan kok nglarani ati kula panjenengan tumindak sedhek. Masalahe nganggo trata trapsila. Awake dhewe iki wong kadunungan kraton. Kraton ndi, Met? Dadi, Kraton ndi? Sik golek wilayah. Janji panjenengan menika ora nek wong wadon liya sing ayu ana ngalam donya iki kejaba karo aku ananging Piye? panjenengan nyidran janji. Ya to, asma to, asma. Diomongi. Kula niki tansah prasetya dumateng panjenengan tapi panjenengan janji janji. Kaya ngene. Panjenengan kok tegel sanget. Aku ora blenjani janji. Ning mangertenono aku ki golek pangupa jiwa kanggo sliramu wong ayu. Kok disandat. Kados mekaten. Aku rumah. Mboten mikiraken penggalih kula kados menapa. Pinten Wong ayu, percaya karo aku ora bakal mliya. Mangertenono. Kaya ngene polahku ki kanggo sliramu, wong ayu. Lunging mekar lan semi. Anggonku. Kok kaya Puspitanala kuwi. Estu panjenengan, Mas. Kusuma. Panjenengan tresno kalian kawula saestu. Iya, wong ayu. Matur sembah nuwun sanget, Kang Mas. Ya wis. Panjenengan kula ugemi janjinipun. Met, sikat, Met. Sikat ya, aku gak rangkepan kono. Waduh, adot kene delok iki gampang lho. Lho. Wah, lha iki anu kasus Lah mriki lho kados pundi janji. Surup. Kang Mas. Tuk. Kang Mas. Ya, tuk tuk tuk. Kuwi lho. Lho. Lah ngopo lho, ngopo? Kowe ndagel sik tak umbah-umbah. Asline ya kok Umbah-umbah. ngono. Ya nyanyi ya. Ya nyanyi. Ah, menika wonten permintaan, Mbak Lucy. Wonten. Saking menawi Pak Supri. Nggih. Supriyadi nyuwun lagu Entit. Lah iya. Nah, menika nyuwun lagu Entit, Mas Kangko nggih. Mbak Lucy sing nembang. Oh, nggih. Ah. Duwete kalih niki to. Nggih no. Nak mau ngono kae lho. Oh iya. Oh ya, kowe dadi anu entite bindeng. Entet gak ngono kuwi, kene iki untune anu irunge jeprak ning dhuwur Oh, lho. ndek karet gak ono karet. Penting suara wis to, Dru. Ya elene ado-adone sik to kae. Sapa sing iso ado-ado? Kakung, kakung, kakung. Langsung. Catetane mboten dibeto. Ya. Entit. Oh, nggih. Niki dereng siap niku. Wis iki gak apa-apa. Ya wis sakniki ae kene, Met. Ajuran. Lah kowe muni kok nok iki kok nyeluk nyeluk aku. Sapa inte kuwi lho, Met. Urung ngomong caturan sik kok ya. Iya. Lipstik sakne iki. Kowe jebret cangkeme tenan malah Ora duwe. usah ya ngono kok. Ya dipacaki Pokoke suarane bindeng. Ya ya. Suarane bindeng. Apa lah? Heeh. Iku ora bindeng ku. Nyak mau nok kowe kok nyeluk nyeluk. Met. Yo. Wes, main puas weh. Apa nyawak nyuk-nyuk? Ah, lha iki sing celuk sapa sing putri namine sinten, Mas? Si Andi-andi lumut. Lah iku ande-ande lumut to. Dewi Sekartaji. Dewi Sekartaji. Ngono lho. Anu, Piye ta, Mbok? buke sapa? Ya ta anu wong lanang Oh iya iya, Aloke oh iya. mo. Iya. Ande. Heeh. Nah, apa to kok ndelok nak nok ae. Iya nak anu kowe dhewe ndekne yo kowe sing anu yo kowe kabeh. Iya, kowe nak maknai malah Mana ya? Owe omong kowe enak manut Enek kono. endit ngene ayo. Sing nandur terang londing dawa Ending opo? gedhi Punya. kuwi sapa entet. Ating nandung aku nyawuk yo. Nang wewen nyawuk yo. Nandung aku. Nyak niki nyoli. Ki kok Kowe karo bungkuk to crot, kowe ora tau ndelok ketoprak. Gutun ngecek kowe. Getun kowe tak bacok kowe sesuk gak nyang lho. Lho pancen yo prei yo. Oh, prek sesuk ya. Sok prei. Gampang-gampang entet aku mung takon wae kok. Nok nakon nok nakon. Nah. Seneni. Seneni. Neni. Oh, takon. Okan No an on no ana on ae. Oh tengenah nah ning nandung aku kok. Iki baleni neh pokoknya. Oh, sing nandur kowe to, Ndet. Iya. Oh, terongmu cilik apa gede? Lho, Neng. Oh, tlonte. Aku terang jlodang iki. Kau menengan tak unutane dhewe. Iya, iya. Terus lakune ngene, ngono lho. Ah, lekoso. Apa? Hei, hei. Nah, maju. Kowe kok apik ngono ya, Met, malah, Met. Eh? Enten pengkhianat tak kowe. Apa? Iki lho anake camat. Oh ya, matur nuwun. Sing nandur timun cuwilik bongkeng kuwi sapa? Entet. Nungokno ya, Nuk. Sing nandur. Sing nandung aku ya, Bu ya. Ndang pek-peken ya, Bu ya. Angger diijoni. Eh, sikile iki Alah, tenan apa piye to, Ndet? Aku mung takon bae kok. Eh? Nak anu kowe ya ben iso menjiwai tak tabrak bis. Lho, kowe iki aku ki Wong kok nyanya ngono. Lah ngono. Asli ngono kuwi. Ya, Ayo mlaku ya, Sing Jal. nandung aku. Mlaku. Eh. Ngene ngono no. Oh iya. 20 tahun kas, Met. Cicing kas yo. Ora rungokno wong tuwek kaya ngene nak sekolah tenanan ya. Ayo, halo. Eh, sik sik sik, kowe duwe pak ngono kuwi isin apa ora? Gak. Lah kowe isin ora? Oh, gak isin, Met. Berarti wis mbok doktrin ya, Met. Iki anake tenanan apa piye? Nek iki tenane iki gak ketoke nek sing Kok iki. ganteng men to anake? Ah, tanggane ganteng-ganteng ya, Met, tanggamu ya. Lho Iya. piye to keterangane? Jak nek wong kontrak omah wong luar negeri iki terus tukul iki. Aku tanggapan rame ya wis ben diurutno. Lah sedekah anu kowe tegese sedekahno. Heeh, sedekah rasa. Cicing kas yo, Ndet ya. Ngono ya kan nek. Sikile pincang trot mlaku. Tak tanya tepetnya. Iya. Apa kono wis modok ngantuk. Nak kuwi lah yo cingak nak entet. Ya kan jahat kan aku. Sing nandur jagung Jagung. dawa Nyawa. rambute Ngute. keluar. Ngute nyawa. Rambute. Ayo. Rambute. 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 Rambute entet. Rambute. Iki karo sepele. Nek wis bar rambute terus culno. Kok iso isik pangkat dikenekne ae. Pancen tak kekrek cangkem kok ngene kok. Wong kok Rambute dawa abang-abang atang-atang. kuwi sapa? Entet. Ngakno ya Nduk ya. Eh? Kuwi ngono, ateng nandung aku nyamuk ya. Peken kabeh nyamuk ya angger diijongi. Ora Ndet. Ijongi. Aku mung takon wae kok. Mek momo ijongi. Eh? Mek nak momo. Lah lah mbok wene aku terus kowe duwe apa Ndet? Aku mau rambute kok. Abune tinggal, liyane gawa aku njoli ya. Nak sayang aku titik ae. Mama. Ayang le. Ma tak idoni. Ana ora apa-apa. Ma wis bar. Engko bar mbok tayang idonono gak apa-apa ya. Eh, Met, Met, Gak, Met. bar. Adekane ora ngono kuwi. Halah ora bendino ya, Dek. Wong kono ya Kowe malah golek kesempatan dalam kesempitan kuwi ra kena. isone ya nak pas tanggapan kok. Si entet. Lah niki Bu niki. Dientekke ya. Si entet ayo. Ya yang Yo. Si antet. Wah. Nuwun sewu niki pancen Lali kabeh. tembang lawas niki ra Lawas, disepe. Nggih, nggih. ngapuntene lek ngaturi kurang sekeca ya, Mas ya. Ya. Nggih. Saire ya mok ngono kuwi tok. Nggih. Kabeh padha lali. Nya, ngono. Guyu tapuk. Bakune saged minangkani pamundhut saking sing kagungan dalem. Nggih. Mas yo gratul. Betul, graya-graya. Angin. Nggih. Sampun menika, Mbak Nggih, Lindo. Sekedap menika wonten pamundhut kathah lumantar WhatsApp. Nggih. Menawi mbok menawa setunggal mboko sawiji dipun aturaken. Menika saking Cikarang monitor, matur sembah nuwun. Ya. Menika ugi, assalamualaikum, Mas Kangko. Waalaikumsalam. Nggih, Pak Bambang Malangsari badhe nyuwun tembang Podang Kuning, matur sembah nuwun. Nggih. Pak Wo Kertosono mirsani nggih. Salam kagem kanca-kanca Dwijo Laras Indonesia, matur nuwun. Cikarang malih. Nggih. Oh iya, dek dalu nggih Cikarang. Ah. Wong nyawer saniki. Ya ora. Iya to, lali to piye? Lagune rung dipinangani Oh, mampu dereng. Njaluk Dewa Tresno. Tresno, nggih iki. Nggih. Detak. Saking Ngadinu Pondok Ungu Jakarta ugi monitor. Ya. Mbak Tia Murti nyuwun lelagon Sumanding lawan Negara Angin. Ya. Spesial kagem Danzul Dion apa iki? Arhanus. Ya. Sehat walafiat, Pak Kangko nggih, salam unjuk menjane Pak Dwi Jolaras Indonesia forever. Menika nyawer Rp1 juta, Mas. Iya, wah, matur suwun. Nggih, Mbak Tia Murti saka Singapura. Tia Murti dari Singapura. Singapura, Derek matur diatune nuwun. Dewa Tresno niku. Nggih. Uga menika tasih kalih kula wacane sisan nggih, Mbak Lus. Nggih. Monggo. Nggih, Pak Darwi Getas nyuwun gending Aja Dipleroki, sampun katur. Nggih. Nah, menika ugi assalamualaikum, Pak Kangkong nggih. Saking Pilangbangung Girirejo Bagor, Jawa Timur. Malam ini monitor pagelaran wayang kulit semalam untuk muga Pak Kangko sehat selalu. Kalian diumumaken Mbak Lucy Brahman. Nggih. Kalian Mas Komet. Ya. Insya Allah kula badhe sowan malih wonten Nganjuk. Benjang tanggal 9 Juli wonten ing Grojogan Berbek Nganjuk. Nganjuk. Nggih. Nggih. 4 Juli. Nggih, terus 18 Juli mangke sowan ana daleme Mas Erik saha Mbak Sari, Dusun Kewajon, Desa Sambiroto, Kecamatan Baron, sing kula wau tindak mriki. Wah, nggih luar biasa. Alhamdulillah ditresnani priyayi Nganjuk, Mbak Lucy. Priyayi Nganjuk antene sakniki idola. Penggemar seni budaya yang luar biasa, ngleluri budaya Jawa, pecinta wayang khususnya. Niki nyun sewu nggih ditenggani kalian dulur lanang. Sapa, Mas? Mas Mukidi saking Woto Channel. Oh, Woko. Woko Heh? Channel. Woko Mukidi. Channel. Woko. Oh, teko. Mas Mukidi lho. Nggih, nggih kok. Sing disuwun Podang Kuning, Mbak Lucy. Podang Nek Kuning. Sumanding kalian Suara Angin sing disuwun sewantene Ibu Dwi Kurniawati bubar iki. Oke. Podang Kuning napa Dewa Tresna wau? Dewa Tresno nggih saged Oke. saking Cikarang wau dalu. Mumpung niki Mas Komet wonten. Wonten siap. Nggih. Dewa Tresno. Santai. Nggih. Niku wae padha. Yo musikipun, Mas, ya. Ya, Mas Tulus Cikarang pamundhutipun wau dalu kula aturaken sak menika. Oh, ngono heeh. Ya. Maka yo digarap musike plus gamelan. Yo. Dewa Tresno karya Ki Rudi Gareng. Yuk. Dwijo Laras Indonesia. Hadir di sini J. juga disaksikan di seluruh dunia Dunia. melalui channel Dwijo Laras Indonesia. Indonesia. Mencapai 2.200 pasang mata di YouTube dan yang ada di TikTok mencapai 3.900, hampir 4.000. Luar, luar biasa, biasa. Tepuk tangan Tepuk untuk tangan. konco-konco penonton live streaming. Jadi iki Wah, selalu warga setia. kene nanggap wayang ki ora mung dipirsani priyayi kene tok ning Lah. tekan luar negeri Menikmati. padha monitor ulung channel-channel menika. Masya Allah. Nggih, terima kasih. Jadi pokoknya gawe senenge wong sak pirang-pirang dalu menika. Lah. Mugi berkah sedayanipun. Amin. Ayo Mbak Dwi, anu Bu Dwi deh, Mbak Dwi. Oh, nggih. Mbak Lucy nyanti. Ayo genjejer loro gede-gede ayo. Mbak Lucy napa Mbak Dwi? Mbak Lucy Dwi. Mbak Lucy karo Bu Dwi. Kita lek bojoku ki pikirane ayem tentrem. Wah, yo omong. Menep. Ya. Ya was-was. Oh, ya ora, dasare sing kakung ki nek entuk bayaran langsung diaturke sing wedok kok. Lah nggih. Piye piye kowe ngomong piye? Napa ngangge ijo? Apa, Mek? Apa artine ijo? Iki lho. Lah iya. Iki lho jodoh. Iki jodoh. Nggih. Monggo, Mbak Dwi. Ayem tentrem ya, Met, ya. Ah. Ayem. Kowe nyapa to kok ngrasani Mbak Dwi ya? Mboten kok. Kok sajake jenengan iki kaya idolane dekne ngono lho. Biyen garwane yo ngene iki, awake bodine apik ngene Wis iki. pelek. Heeh. Saiki. Ya padha. Padha apa? Padha piye? Jare mang kaya kulkas dua pintu. Kudu keliru ya. Kok grogi nggih. Nggih, lagunipun Sumanding. Oke. Saka Mbak Tia Murti yang wonten. Singapura yang selalu mendukung dan monitor. Loh, Oh, yang nyawer tadi ya, Pak. Apa? Sing nyawer wau. Heeh, Oke. sing nyawer wau Cikarang. Cikarang Jawa Barat. Nah, yo. Pun maturaken Mbak Lucy dan Bu Dwi Kurniawati. Nah, Ayo, Met, kene Aku delok duet. Mau aku wis izin karo Pak Supri, ketika saya kebelet pipis saya harus turun dulu. Oh iya. Demi kesehatan karena bubar operasi, Mas. Demi kesehatan. Seperti sinden juga seperti itu, Mas. Kulo anjurkan rada obah sithik-sithik karena apa? Kita tuh duduk semalam suntuk niki kados sinden ngeten iki kan mboten sehat. Karena kakine dibekuk. Lah, makanya saat berdiri boleh goyang ora ketang. Ya, ini termasuk olahraga. Olahraga, nggih. Nggih, ngeten-ngeten iki. Iya. Angine ben metu. Iya to, Mas. Nggih. Ngono lho kuncine. Ah, kalian menika anak kula barepe Bu Dwi nggih nyusul engko wayahe keprukan, wayahe sabetan anak lanang. Oh, sip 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 sip, sip. Nah, engko wayahe goro-goro gandeng sing dagel limbukan Cak Komet, ya toh. Engko goro-goro engko ndagele anake sing dagel. Oke. Ah, terima kasih. Wah. Dan Luar biasa. Apa? Jos ya, Mas Komet. Piye? Wis ora bindeng ta? Gak. Ya. Mbak Tewapuk, Mbak Lucy ya ora mungkin bindeng toh. Luar biasa menika Mbak Canggih nggih. Penonton pada malam hari ini ngematke niki, Mas. Ya, wong disuguhi apa-apa piye Nganjuk ki penak. Nggih. Kayak sabet ya gelem, sanggit ya gelem, kayak lagu ya ora nolak. Nggih. Nggih. Kula diaturke sisan sing sijine ya, Mas. Napa menika, Mbak Canggih? Ah, Negara Angin. Oke. Nah, Negara Angin. Pas karo kahane Nganjuk kota Angin. Kota Jadi, Angin. Kayak kota angin iki. Ah. Tak pilihne sing sindene Pak Kangko sing jek perawan-perawan ya. Oke, siap. Ah, Mbak Okva dan Mbak Wanda Amara. Ya. Support musik, Mas Coro. Ya. Perawane Dwi Jelaras Indonesia. Heeh, insya Allah. Kok sing ngangge insyaallah gak yakin yo. Lah piye ya ora ngerti asline piye. Uwe, uwe. Hai. Ah, Cak Komet, Cak Slit, tak dot Cak Slindro. Nggih, mengya Cak anu. Cak TP. Ah, menika bintang-bintangipun Dwi Jelaras Indonesia. Wah, cantik-cantik ya, Mas, ya. Cantik lho ngene lho. Ada Mbak Okva dari Sidoarjo. Mbak Yang Ova. ini, yang ini, Mbak Mbak. Wanda. Ini iya. Ini yang ini Mbak Mbak Wanda dari mana? Wanda. Ngawi. Oh, Ngawi yang ngene. Dadi awake dhewe semangat. Semangat. Ora dikeki gede-gede terus ya. Gede-gede opo? Awake dhewe gak mules ya, Met, yo. Entit. Kaca 50 ya milih sing iki ya, Met, yo. Awakku remuk. Terus kowe rumangsa serasi karo Mbak Okva. Aja dirungokke, Met, aja dirungokke. Ibaratno Mbak Okva ki lak pitik ayam Jawa enak. Ah, ah. Cocoki kirik. Maneman pitike dicocoki kirik. Sing sapa sing aku? Kowe gak kirik ya, Met, yo. Aku kan wis tuwek dadi asu. Jejer. Oke. Nggih. Mbak Okva, Mbak Wanda. Wanda penting nyanting wong ayu-ayu. Iya ya, Met. Heeh, engko nek gak repot arabi ya, Dek. Lho lho, eh. Aku moh. Ada anakmu, ada Oh, iya. anakmu. Piye kuwi? Lah kono Anakmu kowe. Lah nek kono setuju. Kowe ora ibu. Mbak Wanda, Mbak Wanda negara angin nggih. Nggih. Negara Angin Mbak Heeh. Wanda. Ana negara angin ki mula aku nyiptakno negara udan, dadi ben udan angin. Gathuke negara api ya meh Avatar kuwi negara api. Ah, menika ingkang dereng gadah garwa kantun kalih menika. Oh, urung duwe bojo, Met. Urung. Oh, sing Mbak Wanda, Mbak Ova punya pacar belum? Belum. Wah, urung, Met. Piye? Ora ngandel belas. Cahayune ngene kok mosok ora ndi, Pak. Sumpah? Sumpah? Dosa eh. Sudah. Mbak Wanda juga sudah punya pasangan? Dereng. Oh, pria yang diinginkan, yang diidamkan, andai kata dunia ini adanya ada laki-laki Mas Komet sama Mas Lindro. Siapa yang akan dipilih? Bunuh diri mrene, Dek. Loh, kok bunuh diri? Aku pilihane elek-elek. Sok mbenak golek. Pripun? Paling gak wong lanang sing nganggur ya. Loh, kok sing nganggur? Ya ben gak nanti-nanti ben gemati karo awakmu ya. Ya sing pekerja keras ngono kuwi. Keras gek lagi bekerja. Iya. Jaja. Negara Angin. Negara angin. Angin. Ya, coba kayak apa? Yo, musiknya Indonesia. Yo. Indah kembang urip ning taman. Syukur. Sayang awakmu. Zaman susahmu. Sayang awakmu. Oke. Nah. Dua kali musik diaturke. Nggih. Ah, lah iki gen nuwun sewu jenenge penonton wayang iki lah beda-beda senengane to Mas Indro. Nggih Mbak Cange. Iki ngaturke sing genti gamelan. Leres. Nggih. Musike kanggo kanca Karang Taruna diaturke. Sakmenika. Lah iki Sragenan ana sing nyuwun podang kuning. Oh nggih. Ya. Ana Wiwi, ana Cungpe, ana Mayang. Lah nek cah loro ki mau Nggih. Wanda karo Okva ki mau. Prawan. Andalan, Nggih. cah telu ki ondolan. Napa nggih niki? Ya, blong-blong, blong-blong yo. Ya, podang kuning. Gage, Mas. Iya. Iya. MBG Mas Bahlil ganteng. Buah apa yang paling manis? Buah ling. Mamba ganteng ada. My little bolu ketan. Ayo. Kicau, kicau. Mania. Kicau, kicau, Kicau mania. Gaspol dangan, gaspol dangan, dangan. Asal. Trio wek wek. Trio wek wok. Iya. Ciciro ciro, ciciro cicita. Awan ning omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mubeng mubeng miter anggonku goleki ora krasa esuk Eman yen nganti liya kang nyawang kleyang kleyang tak sawang mencok neng ngepang kekancangan tak rindik saka kadowan saking ngoceh dheweke ngalih bencok. Tak suwun mbok aja rejek mbok kuning agawe pikirku kuning seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen kelakon nyanding sliramu. Ora bakal atiku kagiwang liyan yen si podang andutut ati kepranan ora mendhek atiku sansaya Ale kendangan lunga nih. Rasane son pikakulute bendo. Dwi Jalaras Indonesia. Keluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti wengi. Eman-eman dengan liya kang nyaman. Peyang-peyang tak sawang bisa ing omah. Kekancanan tak rindik saka kadohan. Sarwi ngoceh dheweke nyalip bentokan. Elok kae tak suwun kok aja ngene. Podang kuning agawe pikirku komeng. Seret ireng tak sawang tambah manise. Tiba bunga yen lakon nyanding slirane. Ora bakal atiku kekiwang liyan. Yen si kondang andudul dadi kepranan. Ora mendhet atiku sangsaya tentrem. Tak sranani sun pikakulute kendho. Matur nuwun. Yo yo matur nuwun. Cak Komet, Nggih, iki anu, iki aku mau ngaturake dawuh saka Pak Supriyadi. Leres. Mengke panjenengan badhe didhawuhi rawuh kali Pak Supriyadi tanggal 9 Agustus 2026. Saged, saged. Saged nggih? Insyaallah saged. Nggih, solawatan Gus Bahrul. Menika wonten dalemipun Pak Supriyadi. Nah, dalam rangka peringatan 3 tahun berdirinya Musola Al Ikhlas. Oh, Oh, nggih, nggih. Ah, kok karo Pak Nggih, Supriyadi ya. mungkin nggih. Dicatat ya. Nggih. Prei to, Met? Duka mungkin kula kabar-kabar nggih. Nggih, mengke kabar-kabar mengke. Nggih. Langsung kali Pak Supriyadi mboten napa-napa. Siap. Oh, nggih. Nggih, kok liwat aku kok liwat Magelang. Alah, mboten napa kula los kok. Lah kok grudel. Lho, nek ora tresno ora ditimbali meneh lho kowe. Nggih. Ping 3 lho bakale. 3. Ping 3. Nggih, nggih. Ping 10 gratis Matur ping pira, Met? Hmm? Ping 10 gratis ping pira? Siri sopo gak? Enggak. Ya saiki dikabehke warangganane sak Mbak Lucy sisan. Ayo, Nggih, monggo. berderet Mbak ke sini. Ayo, berderet ke sini. Ayo. Berpacu. Ana sing nyuwun lagu katresnan sejati ning aku njaluk digarap gamelan karo musik. Ya, oh. Saking penggemar setia. Ya, Pak Kangko, semoga sukses laris terus di Nganjuk. Amin. Amin. Matur sembah nuwun, muga-muga masyarakat Nganjuk mboten jeleh kalian kula sak kanca Dwijo Laras Indonesia. Amin, mboten. Mboten waleh. Nggih. Aduh. Pak Wo Kertosono, Kepuh Kertosono ya rawuh kok kadoan. Ora iso nyedak mrene. Ayo. Ayo, Mbak. Kon nek ya. Keto, kuwi piringe diselehke sithik. Wah, mangan ae. Yo, coba. Katresnan sejati nadane dipaske karo gamelan Mas Joro. Ya. Ayo, coba.